Cara mazhab Imam Malik kan hewan yang haram itu tidak ada kecuali khinzir. Ya. Cara mazhab Imam Malik yang haram itu hanya satu di dunia yaitu khinzir, celeng babi. Hewan loh ya. Terus dan hewan sing dinabin mikhlabin yaitu sing duwe paruh kuat. Paruh kuat utawa sing duwe cengkraman kuat. Terus tapi Imam Malik dhewe ora roh contone. Imam Syafi'i ora roh contone. Wong nate wonten kiye nyonto dibantah. Cengkraman kuat ku piye? Contone kok bido. Bido nak nyengkrem kuat, pancen bido kuat iki kuat. Alap-alap nggih. Dan nek saiki manuk cendet, kutilan sing cilik-cilik nu ora kuat. Tapi ana kiai sing nyeleneh. Ora kuat tak cara hewan sak levele. Kanggo laler utawa kanggo ulat sing dadi makanane ya kuat, nyatane mati tenan. Sono kiai sing bantah meneh. Lah pancen carane mangan kudu duwe cengkraman kuat kok. Ora oleh kuat. Ora gantung mangan dekne, mangane kudu berburu. Ya itu terus khilaf. Tapi yang jelas khilaf itu tidak ada selesainya. Makanya Imam Malik darani semua hewan liyane khinzir itu halal. Terus diperkuat sampai ayat kulla ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman ala ta'imiyat amuhu illa ayakuna maitatan al damam masuhan awlahma khinzir. Nggih. Terus aufiskan uhilal goribe gak menyangkut nyebute. Tapi yang jelas kewan itu disebut yang mesti haram itu mati, batang. Nggih. Jadi itu ada wahyu, saya tidak menemukan sesuatu yang haram yang akan dimakan oleh seorang yang makan. Ala to imiyat amhu illa ayakuna maitatan. Kecuali itu batang. Nggih. Audama masuhan atau gede. Cara Jawa didek. Awlahma khinzir utawa babi. Aufiskan uhilla li ghairillahi atau hewan halal tapi saat menyembelih diperuntukkan berhala. Namanya dzubiha bi bismillah, dipotong tanpa nyebut nama Allah. Itu yang disebut Quran tetap baku. Untuk daging tetap awlahma napa? Khinzir. Sehingga Imam Malik darani mangan daging asli mau makruh tok. Banyak lah hasarat. Kados kuwadal, kados ulo. Pokoke standare nggih nggerek ora apa-apa mangan ulo panganan kono tikus. Lha iki sampean lho nggih mboten. Sampeyan nak madzhab Malik ngoten, sampeyan nak ngaji zaman ngaji begini nggih mboten. Tak krungu mbok madzhab Malik kok sing haram. Hampir enggak ada gitu madzhab napa? Malik itu hampir enggak ada. Terus madzhab Syafi'i duwe kaidah sing badakno hampir semuanya haram. Imam Syafi'i di kaidah kullu khayawanin lam yarid nasun bitahlil wala bitahrim. Fakullu mastahbasadul arab wa tiba asalimah bahwa haramun. Meniku asli tek dawe Imam Syafi'i. Setiap hewan yang tidak ada kejelasan zaman Nabi halal atau haram. Ya, setiap hewan yang tidak ada kepastian halal atau haram zaman Nabi. Dan hewan itu secara tradisi Arab dianggap jorok, istahbasadul arab. Wa tiba asalimah dan orang yang masih waras juga nganggap jorok, maka haram. Tiba asalimah. Jadi tiba asalimah mau sampean roh cacing jijik ya haram. Tapi wong matalar atau jijik. Jadi itu ukurannya relatif lagi kan kalau pokoknya nak watak sing waras, iku darani jijik. Nak wong Jawa rata-rata sepakat kan cacing nggih. Enggak terus kena fungsi hilang jijike. Mari penyakit mari. Mulai bolak-balik matur. Ilmu agama sebenarnya itu entek. Mergo ketika secara sains itu dilawan, itu sebenarnya ilmu agama nyorok. Misalnya ngeten, agama ngaramno ulo, kowe kiai ngotot ngaramno ulo. Bareng ana seorang peneliti atau seorang ahli medis menyatakan ulo fungsine ngene-ngene, gunane ngene-ngene. Terus kowe ngono kok haram. Jadi mulai dhisik nasib ilmu agama dilawan mbek ilmu rasional. Mulai zaman Nabi gitu. Iki misalnya ngaramno ulo. Bareng ngono ana penelitian. Ulo kena ngene-ngene fungsine. Ngono kok haram. Man kan. Ya kok sampean nyesali asu najis. Wong hewan sehebat itu, sefungsi itu kok darani lah. Lah sebenarnya agama nanti kiamat ya. Nasibe ngoten. Musibah nggih ngoten. Semua teori pengetahuan itu arahnya tidak nyebut Allah. Mulai minggu-minggu ini kalau sukani ilmu. Minggu-minggu ini kula mikir. Pas munajat teng pengiran, saya tidak mikir di depan kiai atau di depan jenengan. Saya pas munajat dengan Allah itu mikir. Ayat Quran sing ana gunane melafat Allah tok.
sing iso bedakno. Ini kan wonten sing ngapal Quran, sekseni omongan kula. Karena ketika Allah tidak disebut, itu teori Quran itu mirip kok teori ilmu alam. Misalnya saya contohkan ngeten. Manusia itu dari kecil lemah. Ketika lemah rodok gede kuat. Pas sakruhin kuat-kuat umur 30 tahun. Engko nek wis tuwek nunuk-nunuk meneh nggih, Mas. Itu secara teori sosial. Kenyataannya memang gitu. Secara teori medis ya begitu. Secara teori struktur tubuh ya memang begitu. Sehingga orang Rusia mengatakan begitu, PKI yang mengatakan begitu, orang Amerika mengatakan begitu, orang Cina mengatakan berarti Quran tidak menambah ilmu. Di mana Quran mengatakan Allahul ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala min ba'di dhafin quwwatan tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan wa shayba. Allah itu yang menciptakan kamu dari lemah, setelah lemah menjadi kuat, setelah kuat menjadi lemah lagi. Sing iso bedakne lafaz Allah iku wong Islam meyakini nek ngono iku kersane Allah iso bedakno Allah tok. Kulo sampe sujud nang saking syukur kulo. Sing iso bedakno ilmune Quran ora nyebut Allah tok niku. Mergo andekan gak ana unsur Allah iku wong PKI yo ora ngono iku, wong cilik sithik gedhe digasan ABD ber kok tuwek meneh nunuk-nunuk ndredeg. Iku ora usah Quran lah yo mesti ngoten. Nggih mboten. Sing iso bedakno disebut kata Allah niku. Ya iku wong Islam unsur ngono niku krana Allah. Cara rogen aku Gus amat tasawuf pokoke kabeh kesane Allah. Tapi tasawuf kok pas umat. Jadi iman kebutuhan wong Islam ora sanget ini pas umat. Yo kudu ngono terus ora ana umat sufine eling apa ora umat sufine eling awake dhewe. Itu sing iso bedane Allah tok. Dalam teori astronomi juga gitu. Quran ngakui misalnya la syamsu yambaghi laha an tudrikal qamar wala lailu sabiqun nahar wa kullun fi falaki yasbah wal qamara qaddarnahu manazila hatta ada kal urjunil qadim. Sampai saat terusé zalika taqdirul azizil halim. Semua orbit atau tata surya kaya itu adalah keputusan Allah al-azizil. Andai kan tidak ada kata Allah itu sudah sama dengan teori astronomi yang lain. Karena Quran juga ngakui secara rasional begitu. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Matahari tidak mungkin nyelip bola. Lasam suyam bagilah antudrikal komar. Karena orang tahu semua matahari menyelesaikan putaran setahun ping 4. 6 bulan per bulan selesai. Mestinya cepat 6 bulan per bulan selesai. Matahari mau ping 4 terus jadi musim 4 nih itu. Artinya andai kan nggak ada kata Allah kan sama gitu. Sing bedakno ya mergo ana dari kata kedirul azizil alim. Wong Islam ngunsurno bahwa tata surya kaya itu kersane Allah. Lah wong astronom ya ora, itu hukum alam. Lah gempa ki ngoten, termasuk wong Islam sing terpelajar ki darani gempa itu karena ada patahan yang bergerak bergeser. Bedane wong Islam nyebut Allah, itu kersane Allah pada fenomena alam kaya itu. Orang enggak Islam enggak nyebut Allah. Tapi tetap sepakat jenenge gempa bumi goncang mesti sepakat. Ini masalahnya nyebut tok niku. Lah iku sing dimaksud ayat niki mulane sing hafal Quran niku kula tulung. Niku digoleki ayat. Lah niku kula niku hafal wis kadung hafal tenan malah kon golek ayat ora roh kula. Ayate hafal. Akhirnya itu yang dimaksud Quran zalikum bi annahu idza ya wahdahu kafar wa yushrab bihi tu'min. Gara-gara wong kafir ben diadab mergo nek disebut Allah gak trimo. Nek disebut liyane malah trimo. Jadi misalnya ana wong nek ateis utawa PKI, bocah ku cilik, bar cilik iku tuwa, bar tuwa iku bocah cilik, bar cilik kuat. Bar kuat litate engko tuwa meneh terus lemah meneh gredeg. Lah iku kersane Allah. Iku ora kersane Allah, wong gak ngono iku, nggih. Jadi sakniki mun ketok bedane wong Islam mbek ora Islam iku wong Islam nyebut Allah. Kula niku munajat, kula lho nek sampean ra iso nerangno ora sampe melok ge kesimpulan ngono malah kok keliru. Malah keliru nerang. Malah gak karu-karuan. Kaya bos. Artinya memang bedane nang mriku. Tapi sampean ora sampe melok niku lak cerita. Kula, itu kula ya kula. Artinya ora perlu nglibatno sampe nglibatno kudu sak level. Tapi masuk akal. Mergo wonten debat. Jadi wonten guru meyakini nak wong munggah bulan itu ora mungkin. Duwalil Quran hadis. Muridé mbuantah. Mboten nak cara kula mungkin. Buantah santai. Gurune bareng kakak, "Pokoke cara aku ora mungkin." Ya pun Pak, cara jenengan ora mungkin.
Mun kula mboten bantah. Lah kok mau ndak bantah nganti jam-jaman nganti suwi. Nah, mari jenengan dalil Quran hadis barang. Nak jenengan dalil mungkin sampean carane maknane keliru. Tapi nak muni cara kula nggih pun cara jenengan mesti bener. Terusane ndak elek. Semari kula ora trimo sampean dalil. Nak dalil iso wae sampean salah tafsir. Niku saniki digawe dalil nggih teng Kudus teng Rembang ngoten. Nek ana kiai Golkar CPKB CP3. Agar gak dalil Quran pun wong cara jenengan. Wong jenengan ra mesti bener. Tapi nek jenengan dalil PKB tak Quran, ana Qurane P3 ana Qurane, P2 tak bantah terus. Quran wek wong akeh ora ana urusan iku. Lha nek penaman cara kula. Aman kan? Ya pun cara jenengan. Tapi terusane iku sing elek. Cara jenengan ora mesti napa? Tapi tenang ya. Jadi saya kula pribadi ya pas munajat teng pangeran. Kula kan belajar ilmu astronomi, ilmu alam, ilmu apa. Tapi ketika Allah tidak disebut memang kayak sana. Misalnya Quran ngendikan wa nufaddilu ba'daha 'ala ba'din fil ukul. Padahal yusqa bima'u wahid. Kabeh tanduran nak disiram mbek banyu yang sama. Tapi rasanya beda. Yo wong maca PKI yo darani ngono. Salah sawet padha matenge ana sing kecut, ana sing rapati kecut, ana sing manis. Padahal yusqa bima'u wahid. Padahal banyune po sing bedakno wong Islam bera Islam nak cara wong Islam ngono iku faktor kersane Allah. Nggih mboten. Mulane tetep akhire apa sirine ayat iku ya mergo ana domir sing nuju Allah wa nufat dilu. Saya lebihkan, saya bedakan antar buah itu ba'dha ala ba'din fil. Berarti ya sing iso bedakno saya Allah itu, kami Allah itu. Wa nufat dilu. Mergo nek ora sebut Allah, betul teorine wong modern. Buah-buahan itu kelihatan ya sama ya, tapi rasanya beda. Gak usah sebut Allah kan sama ya, Mas. Sebatas itu kan. Berarti urung sampai Allah. Sebutan orang Islam itu darah nih. Allah itu menciptakan buah-buahan itu sama ya. Tapi dia menciptakan rasanya beda. Sing akhirnya sing beda nyebut dia Allah itu. Nah, sampean terusan terang, bolak-balik daripada riskan reso nyontokno malah repot. Pokoknya api ngene, pokoke cara Gus Pak sing apik misal nyebut apa wis suwe. Lah malah iki paling pakir ngono sampe darani wis suwe. Malah loro. Apa Elvia malah dinyek wis suwe. Radit Elvia. Soale ngaji. Iya. Ngaji paling dolim nyutung mriki. Mergo numpang kula kerja. Ngaji liya-liyane ngundang khusus. Jadi panitia kangelan, mriki nakalan. Ngaji numpang. Dadi aman. Panitia nu aman, ora ora salah to. Napa nu? Anak ngundang konsekuensine nu labet. Dadak ngatur macam-macam gitu. Nek numpang enggak numpang. Tapi kula kan wong alim, jadi mboten urusan. Kula nak ngaji nggih jujur, cek diundang cek mboten diundang. Cek numpang cek ora. Numpang pentinge iki jujur ngoten niku. Dadi ora ono beda. Kula wis sampe akeh nak mulang ngene iki ora salah template ngene iki. Niku kelebihane iki jujur. Mergo kula mulang pancen niku. Keyakinan kula mulang Quran teng arep kersane Allah. Jadi kula tetap jujur. Karena saya baca ini di depan Allah. Titik. Allah meneh kan. Orang ngarepe sampean ra penting. Lah ana lagi ngaji. Jadi baca liyane to. Gampang kan. Mergo cara wong alim ngaji ibadah. Lan ora ngaji ibadah liyane. Wah, nek kula nate dipukul tiap haji nggih kok. Sampeyan kok bakal haji perkara ndo. Perkara ne ibadah lah nggih kula ibadah liyane. Iya toh. Nggih kula ibadah napa? Iya. Lah tak warai mesti nek melarat ra kaji nek kaji mlete. Jenengan kok kaji mlete. Mergo takara lho apa? Kula takara aku cara liya. Luwe efisien rasa teng Mekah langsung teng mriki. Mergo kula eling apa rasa ngenteni teng Mekah. Teng Mekah teng mriki mau ning terus. Malah jos kula tambah. Iya kira. Dikuyenan. Tapi tenan, pancen kudune ngoten. Jadi kudune niku ngoten. Wong Islam kudune ngoten. Fakulu mimma amsakna alaikum. Mimma allamakum wa min adabi saidi saking adabi berburu. Fakulu mongko mangan sira kabeh mimma saking perkara amsakna. Kang nyekel apa kilap utawi jaware. Alaikum krana sira kabeh. Rata-rata fakih ten mriki wa alaikum krana sira kabeh.
Jadi makanlah hasil buruan anjing. Asal saat anjing itu berburu demi karena disuruh majikannya. Tapi kalau dia berburu karena karepe dhewe, berarti dianggap haram. Mergo asune mu berburu karena karepe dhewe. Jadi iku jenenge mimma amsakna napa? Alaikum. Wa in qatalna sena bi alam yakulna minhu. Wa ing qatalna senajan to sampe mateni apa jaware. Bi ayakulna gambar to mangan apa jaware minhu saking ilas wae. Bisilati wiril mu'alamati kelawan berbedani kewan sing ora terpelajar, ora dilatih. Fala yasilu mung ora halal apa seduha. Apa buruane jaware. Wa alamatu hauti alamate jaware sing mu'alamah. Wa alamatu hauti alamate mu'alamah niku hewan pemburu sing terpelajar utawa sing terlatih. Iku antas tarsila. Yen to mau melepas, maksudnya mau berburu apa mu'alamah ida arsalta nalikane nglepas sira. Watan zajiro lan yo gelem mandek apa mu'alamah ida zajar nalikane nyegah sira. Misale asu terlatih ukurane ngoten. Bedak wong iku, nggih bedak. Kon leren nggih lah. Kon leren tetep bedak berarti asu emosi. Asu nekat ae. Ukurane. Berarti asu de interest pribadi. Asu de interest apa? Pribadi. Nanti kongkon gak nurut ya. Kon leren tetep buru ae. Berarti ya kepentingane dhewe. Dadi gampang. Wong ngeduyu kepentingane dhewe. Watum sikulan nyekel apa jaware asweda ing buruan. Ora tak kulan ora mangan apa jaware misange buruan. Jadi tenane ketika nyekel ora dipangan, tapi digawa pancen tujuane dikakna majikane. Wa aqalu mati sithik-sithik perkara yurafu kang den kinawur wibi lan mapo dalik salah samar. Paling sithik dijajal ping Fa'in akalat minhu. Mongko lamun mangan apa jaware. Kalau hewan pemburune dhewe mangan menuju sange soet fale sami ma amsakna ala sohibia. Fale samongko ora ana apa soet ing mimma sing perkara amsakna kang nyekel apa jaware ala sohibia demi bose jaware. Nah, nyatane dipangan dhewe ya berarti ndekne berburu karena kepentingane dhewe. Anak ngono fala yaksilu aklu. Mongko ora halal apa mangan soet. Nah, hasil buruan sing asune dhewe minat iku ora halal. Kama fi hadis sahih. Kaya ing dalam hadis sahih. Terus wa fihi lan iku ing dalam hadis sahih kan kaya ana keterangan ngene. An-nasaidah sahih. Sak temene buruan sing krana panah. Niku kewan misale kidang mlayu sampean panah. Iku nggih ngoten idza ursila nalikane dilepas apa sahem panah. Nggih wa zikira lan den sebut apa ismu wahi asmane Allah ali ngatasi soet. Iku hukume kasaidil muallim minal jawari. Kaya hukume buruan sing kasaidil muallam nggih. Kasaidil muallam kaya hukume buruan sing diulang minal jawari sih sanging pira-pira napa hewan pemburu. Gampang nak manah cara iki kuno gampang iki pokoke nak manah ke maca bismillah ya halal, ora maca bismillah ora halal. Sakniki wis ana ngoten. Wat kuru isma wa ali wa kuru lan nyebuta sira kabeh isma wa ing asmane Allah. Wat kuru lan nyebuta sira kabeh isma wa. Lah niki sampean percaya kan mbek teori kula. Ujung-ujungnya paling penting ke nama Allah. Wat kuru isma wa alaihi wa taqwa. Terus inna wa sariul hisab. Jadi sing beda antara Quran, ilmune wong Islam ora Islam iki nyebut Allah. Lah misalnya buat nyebut Allah kan sami to. Ukuran hewan pemburu yang terpelajar. Itu kalau disuruh ya lari, kalau disuruh berhenti ya berhenti. Mesti caci lah, wis suwe nak ngono ki. Mergo pancen ngoten nggih, Pak. Sing iso bedano ya disebut kata Allah. Melane istilah tu alimunahunna mimma allamakumullah. Allah disebut penting. Engko sing iso bedakno ilmune wong Islam bera Islam disebut cara ra disebut Allah iki sami. Artinya betul sami ke sami kan. Ukuran hewan terlatih itu apa? Ya yang kalau disuruh jalan, kalau disuruh berhenti ya nggih mboten. Rasa nyebut asmane Allah, PKI lah nggih ngoten, wong Rusia lah nggih ngoten. Sing iso bedano ngene iku tu alimunahunna mimma allamakum. Terus bedane nang wong Islam pas mangan waskurus mawahi ale. Terus bab takwa. Urusan pakanan nggih ngoten. Andaikan kamu cerita fungsi makanan, makanan itu menambah energi. Dengan makanan maka kebutuhan jantung terpenuhi, kebutuhan perut, kebutuhan organ-organ tubuh terpenuhi. Ya padha teori medis, teori ini PKI, teori ini tiang yang tidak bertu. Sing iso bedano apa? Ya was guru semawahi. Karena wong Islam saat makan nyebut Allah. Lah fungsi makanan kan sami to. Wong PKI wis takoki mangan ben apa ya ben marek, nak marek diteno. Kok Mas Mustofa takoki, kok mangan Mus? Ben diteno ogro sami kan? Bedane nak wong Islam. Kok mangan Mus?
Gue kekuatan ibadah kan kita Islam itu. Ada kekuatan Islam. Kawin kekuatan. Apa dodo nuruti nafsu bira ini sama. Gerbang kawin nuruti nafsu apa? Tapi nam sofat aku. Gue ngerti mati nabi kan. Terus kita Islam kan gitu. Jadi tidak apa Islam kekuatan. Kudu diciri. Ciri ini.